gangguan apa gitu Mbak kalau malam Mbak? Nggak ada, aman. Itu ular yang model kayak apa itu Mbak yang masuk rumah itu? Nah, itu katanya Mbak, dan ada ular yang masuk rumah teman-teman. Yang penting Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi pemirsa. Nah, kali ini pagi ini ya, saya jalan-jalan menuju ke sebuah desa terpencil ya, yang berada di Kabupaten Purworejo teman-teman. Dan kampungnya ini unik ya. Jadi kampungnya itu dilingkupin hutan-hutan dan cuman ada beberapa rumah ya. Nah, ini kita jalan melewati jembatan kecil ini ya. Bisa kita lihat seperti ini teman-teman. Nah, ini ada kali kecil seperti ini dan airnya pun sangat jernih sekali teman-teman di sini. Nah, dan tempatnya pun masih asri sekali. Nah, kampungnya itu berada di depan sana. Kita harus melewati jalan-jalan setapak seperti ini teman-teman untuk sampai ke kampungnya ya. Kampung di sini tuh hanya ada sekitar 20 rumah dan yang dihuni itu hanya ada beberapa ya. Sebenarnya itu bukan kampung teman-teman, seperti tempat singgah ya kalau kita ke ladang itu. Nah, dari sini udah nampak terlihat ya rumahnya teman-teman ini. Dan ini kandang ternak warga sekitar. Nah, itu di depan sana ada warga juga yang lagi ke ladang. Dan kamu di sini tuh banyak guguknya ya teman-teman. Nah, bisa kita sadar ya, itu bersaut-sautan antar guguk satu dan guguk lainnya. Tapi tenang saja, itu aman guguknya teman-teman, enggak berbahaya ya. Ini ada salah satu warga juga. Wah, Jangan pundi Mas. kula ngarang Jati Pak, Ungaran. Nggih. Nggih. Niki melampah-melampah. Saking Gres jam gangsal wae, Bu. Nglegake mriki ajeng jalan-jalan. Nggih kok. Ajeng teng Saben niki, Pak. Teng Tegal. Mriki pun boten nganu. Boten pun kopi kan nggih. Boten nonton sing yang sadusen sing gadah Saben, Pak. Sak menten iki mawon pun. mboten nonton. Nggih, nggih. Nggih, karang ngingu mendo napa lembu jenengan, Pak? Nganu mendo. Kata. Ah, sekedhi. Iki kamu sing Kalipang kok ngene. Napa nih kata, Pak? Iya. Oh. Kok surat siang Nah, dan ini ada pupuk ya teman-teman. Iki kok yang ngene iki ya sing kok Kalipang. Kalipang karo Ini dibuat pupuk kopi nggih, Pak? Buat Nggih, niki pun boten nenten jagung kalih pantun niku dan pun boten nenten. nggih. Nak kopi niku pertengahan tahun, Pak, panen ya, Pak niku, Pak. Nggih, nggih. Setahun niku sepindah. Tapi Pendak sasi Juni niku. tapi saya Pak, mriki, Pak. Wah, nggih. Kados ngoten iki. Saniki Regine mlosot. nggih wae. Wae niku sing semloso. Nek regine ngoten nggih. Tasih nganu. Tekan pinten sakniki, Pak? 60 napa lebih? Nggih, 60. 60 niku nggih.
Nek riyen Sing abangan iku dugi ngono gitu lho. Oh, dugi 7 dosa nak sing abangan niku nggih. Cok kami dipindah ini ku. Nggih. Ini kalih nganu, Pak. Berarti mriki niku damel kaya tempat singgah nak siang ngaten niki. Ini dalu nggih paling enten sing kontrol niku lari lem-lem niku. Kula niku mpun ping kalih mriki niki, Pak. Nggih. Nggih. Oh. Sing pertama niku siang jam 12-an. Nonton niku ndamel guluk aren sing teng nginggil mriku, wingking griya. Oh, mriki niki. Nggih. Nika Niki padek niku apa napa niku, Pak? nggih padek niku sama keluar. Oh. Niku nggih sakit ndak kelopon, Pak. Boten saking aren anu iki boten caket nek dari skropo. Nggih. Boten enak. Mami Ngoten niku nak mengke diolah pinten jam napa pinten dinten, Pak? Nggih. Nganu ngoten niku. Miturut kalih gen nganu nggih, kalih gen barang niku. kan jenenge garing-garing niku. Lah boten lantas nganu to. Nek semanten iki nggih jam nganu sedasa mawon pun nganu pun mateng. Saking enjing ngoten niki. Nggih. Ngoten niki nak semeten niku, Pak. Dados pinten kilo, Pak? Wah, niki nggih paling-paling nek nganu nggih setengah kilo niku nek nggih. Dan mesti wong enten sing namine gabuk napa niku. Makanya ngadani teng peken. Boten nggih purugi. Kok purugi dugi griya niku. Oh, diparani tengkulak ngoten, Pak? Nggih, pulang. Nak disate teng pasar nganu. Nggih ongkose bareng nggih, Pak. Nggih kok tur ngunjuk wonten sing pados ra anggur sing teng griya to. Nggih, nggih. Ibaratnya nak teng griya niku kan luwih ngerti tur nggih tambah akrab mengke-mengke nggih, Pak. Nggih tiyang iki ambek sing tok pados. Oh, Ane tanggane napa niku ndak namine tiyang iki ambek to. nggih, nggih. Nah, ini jadi lagi mengambil pupuk buat memupuk tanaman kopi. Kopi nggih, Pak. Dan memupuk kopi niku nggih, Pak. Nggih. Nah, jadi seperti inilah teman-teman aktivitas warga sekitar pagi hari untuk kopi. Jadi dicampur seperti ini. Monggo, Pak. Ngeten niku mungkin dicampur, Pak. Duduk. Dodone sing abang kali putih niku napa, Pak? Nah niki kan urea. Niki posta. Oh. Nggih, enten sing damel nganu prasang. Niki mengke enten meleh. Napa nggih pun kalih niki? Ana sing kadang enten werna sekawan jane cetak. Nggih. Pos niku. Nah, ini jadi ternyata itu sebenarnya ada 4 warna, teman-teman. Itu untuk khusus sendiri-sendiri, dan ada yang buat penghijauan dan perangsang untuk tumbuh, teman-teman. Paling Ngadirjo yo Candiroto Bejen Miras bablas mriko ngetan mawon terus mengko nganu ibu. Nggih. Kebe nek nganu Wonosobo. Niku nganu nggih, Pak. Riyane nggih kopi ngoten niku nggih. Nggih, Tapi pun mboten nanten tiange mriko nggih, Pak. Saniki pun wah bubar. Pabrike mawon pun mboten enten kok. Sakniki. Nggih. Londo sing duweni biyen ya. Nggih. Londo riyen to, Pak. Nggih londo. Dipindah teng Bojong niku, teng Bojong mboten dados. Nggih.
Lanjut saniki diganti karet niku saniki bojong niku. Oh, diganti tanaman karet sakniki berarti pun mboten kopi. Ini nek ana topo nggih saniki dados alas gedhe niku. Nggih, mau nih Pak Dinyakin. Mboten enten mawon niku. Kenapa Pak? Mboten enten nek mriku. Jadi tasih alas ngaten mawon saniki niku. Lukar, Mboten enten sing bungkar sinten ya bungkar. lukar. Blukaran nggih. Nggih. Ah sekali te kula wah sepabriye enten niku jan mboten ngirone ajeng lebar nek kala topo niku. Semoga panen riyen nggih kerja angon sapi niku tuh Bang mriku. Kala topo niku. Mriki mendo kuatah mriki Pak. Napa nih? Mendo. Mriki. Kalau mriki niku nggih mayoritas mendo niku nek cara ajeng ninga lembu. Mboten enten suket to mriki niku. Mosok nak lembu mboten nganu Pak. Mboten ana suket mriki. Mboten enten suket. Awas suket to ngandhap kopen ngoten niku nggih mboten doyan to lembu. Nggih. Lembu niku kudune nggih teng lapangan napa teng sapi napa niku. Nggih. Anak dewet. Damen nggih mboten enten mriki Pak. Sampeyan mboten enten. Ya mriki niku mayoritas kopi. Dados sapi niku saniki pun dibongkar dados kopen ngoten niku. Nah, ini ngono nandur suket niku Pak. Suket atot ngoten niku. Anek oto ta mboten enten sing padang niku pripun Nggih. urip. Bae nek mendo kan yo nganu mangoni napa risidi napa Nggih. niku nek mendo. Tapi nak mriki le siji ta sekata nggih Pak. Kathah nek risidi nek mriki. Kae nang jero kan. Nang dalan ning kandang iki. Nah, ini posisi kita sudah berada di tengah-tengah kampungnya ya teman-teman. Seperti inilah ya kondisinya di pertengahan kampung, di kampung terpencil yang berada di Kabupaten Semarang, Provinsi Jawa Tengah itu teman-teman. Ini masih banyak apa namanya pohon-pohon seperti itu teman-teman, dan itu ada pemilik ya kambingnya pulang dari mencari rumput teman-teman. Itu sekali berangkat dan itu nanti nawaknya itu berangkat mencari rumput lagi teman-teman. Dan sekali pulang itu langsung banyak. Nah, dan di sini tuh ada rumah tua juga yang di dalamnya itu kelinci ya, dan kita coba masuk ke dalam. Nah, ini kelincinya juga lumayan sangat banyak teman-teman ya. Ini bagus-bagus sekali ya, dan besar-besar, dan itu ada juga yang kecil ya ini. Ini kurang tahu juga ya jenis kelinci apa, dan ini rumputnya itu berada dikeringkan ya di sini untuk buat makanan teman-teman. Dan ini juga rumputnya juga ini di sini ya. Bagus-bagus dan cantik-cantik ya kelincinya teman-teman.